Iya, dibawani ya, Mak. Diwiwiti saka ingkang senior luwih dhisik Mbak Chandra Mulya. Coba kaya apa? Asmarandana Podang Kuning. Monggo Mbak Chandra. Nadyan wujute mung peksi Nano sak garis melih. halus manis nengsep make Oper ratune Podang Kuning Umi Hafifah. golek isi podang jenar Ya yo. iba bunga Terakhir berdua. Ya. nyanding bisa dadi Nadyan secara spontanitas parandene ya iso dinamis cah loro kuwi ya, Mak. Terus ya ngendikane piyayi-piyayi kuwi yen Madangkara iki pancen sindene iki rapi-rapi, sindene iki cantik-cantik, suarane iki jan apik-apik, ayu-ayu. Wah, ayu-ayu tenan. Aku lek rabi kemruputen kok, Nduk, dadi. Malah itu apik. Itu apik ora. ndak boleh gitu, ndak boleh gitu. Kenapa sayangku? Aku ngerti loh Pak, sama aja muni ngono aja sia-sia karo aku. Nggih. Kudu tetap semangat walaupun aku sudah menjadi tua. Mari kita menua bersama. Iya. Umur boleh tua, namun cinta tetap abadi selamanya. Luar biasa. Tepuk tangan untuk tahu. Pak Dalang nyuwun sewu. Napa? Bu Lurah mengke badhe minggah, badhe maringi buka dumateng para waranggana. Kali asih lho. Kali asih. Oke, mangke bibar menika kula aturi minggah panggung. Ayo. Yuk diaturake Podang Kuning Umi Hafifah dan juga Diajeng Chandra Mulya bersama Madangkara. Yuk.
Coba, ini banyak fenomena, banyak kejadian sing unik nih ya janjane mprihatinake lho. Piye? Nah, akeh saiki ya pamane ya iki karo diajeng karo sapa jenenge Umi iki sik kanca. Kanca kentel akrab. Ning sok-sok iso bentik, sok-sok iso geger mung perkara rebutan lanangan. Saiki aku kepengin ngerti ngecek kepribadiane cah loro iki. Upamane Mbak Diajeng iki wis duwe pacar, ya Mbak. Duwe pacar apa bojo wis bebas, pokoke duwe sambung rasa tresna. Delalah sampean ngonangi lamun to pacarmu kuwi jebul selingkuh karo si Umi Habibah iki ya. Modele pawakane lak kaya wong selingkuh to wisan iki. Kira-kira ekspresimu jangan nganti aja direm aja piye-piye ning seperti apa adanya. Pokoknya nesu, Umi pun juga bisa membela diri dengan argumen-argumenmu sendiri. Ya. Sampake dhisik, songo, yo ben gayeng cah loro. Yo, ha. Petok iki. Nyapa kowe guyang-guyu? Nyawang aku. Orang guyu. Ora usah ndelok-ndelok wae. Ngomong no? Lah mbiyen aku ngene kok. Ngene piye? Aku tau ngene wae. Kowe rasa alasan lho ya. Nyapa? Kowe nyapa kok nyedaki pacarku? Ora piye aku lho ngerti weananmu. Lah iya ora salah. Kowe ora ngerti ditapuk sandal karo sinden? Wis tahu. Wis tahu pengalaman iki ngene iki. Berarti kowe wis bola-balik ditapuk sandal karo sinden? Urung. Gak lho. Iya ya, kamu ora mencra-mencra lho ya. Iya ya cangkemmu. Malah nyakem-nyakemen aku. Lah piye? Saiki pacarku, calon bojoku mbok pek. Iya. Kowe dadi pelakor. Iya. Terus kowe bangga ya ngono kuwi? Bangga. Nggih. Lho, enggak ngene kowe bangga. Lah aku mbiyen ki yo ngene iki, nggih. Ndang lokno apa nggih. Oh, lah terus maksudmu piye? Saiki aku arep rabi karo pacarku. Terus kowe malah anu. Wah, nesu wong ngangge anu iki. Anu ki. Terus kowe malah ngerebut pacarku. Kowe WA-ni bojoku. Kowe dolan ning kono mbok video. Saiki aku ngerti lho. Ngerti videone kuwi karo kowe karo ora tak video, tak live. Padha wae. Oh, padha wae, ya. Terus maksudmu piye? Ya wis nek ngono aku tak omong yamu. Sik, piye? tak celukno bojoku. Ya. Saiki dipertemukan awak dhewe wong telu ya. Iya ya. Sulama, rene. Betul, ayo. Nah, iki fenomenane bocah saiki ngene iki. Ayo, Sul. Dah.
piye? Sik to. Maksudmu apa? Hah? Ora sik. Enak Umi. Kuwi lanangane yo kakrok. Sing tegas dadi lanang yang tegas, menyelesaikan masalah. Rusak. Alasanmu apa? Takoki, Dim. Alasanmu ngapa kok enak Umi? Kowe apa tau jajal Umi? Yo maksud Ora, ngawur. Enak. Ya wek. terus kowe nembung ning wong tuaku kaya ngono kae kowe arep ngajak rabi aku kowe wis tunangan karo aku terus maksudmu piye? Alasanmu apa? Karepku loro bojo. Karepmu apa? Loro Piye? Loro bojo. Ora sudi aku mbok madu karo cah kaya ngene. Lah ayu iki kok karo kowe. Nekat iki. Berarti kowe luwih milih Umi timbang aku. Iya. Saiki kowe ngomongane wong tuaku. Ngomongane wong tuaku. Piye lek ngomong? Ya apa piye caramu lemu ngomong? Kowe ae sing ngomong. Kowe iki kok dijak sepelan kok ngono to kowe iki kok. Aku ora iso sepelan. Ya wis saiki kowe ngomongane wong tuaku nek kowe ora sida rabi karo aku ora sudi mbok madu karo Oh, bocah iki. aku dadi wong tuane. Kowe. Kowe iki cilik tak gedhekke. Gedhe tak pinterke, pinter tak benehke. Kowe saben lunga ka omah mesti njaluk pangestu. Aku mesti mangestoni kowe muga-muga kowe ora enek apa-apa. Nggih. Nyatane kowe iki nyapo kucuk. Malah teko. Kok malah bahagia teko. Aja kaya ngono kuwi. Dadi wong lanang sing antepan rasane, sing tegas. Saiki pilihan ing antarane Diajeng karo Umi Hafifah. Pilihan salah siji. Kira-kira milih sing ndi? Niken, Pak. Kowe iki iso ngrungokne omong aku apa ora? Antarane Diajeng karo Umi, kowe milih ndi? Ji, Dua sek. kudu salah siji. Sopo ya? Aja mesra-mesra kowe. Yo. Taiteng pentelu langsung sebutan jenenge. Siji, loro, telu. Enak kabeh, Pak. Jenenge salah siji. Ayo. Ji, ro, lu. Umi, Pak. Umi. Mergane? Ayu Umi. Nggih. Insyaallah. Lek ngono pendapatku karo pendapatmu padha pancen ya ngono. Lho bapake dhewe ya kocluk. Ya. Oke. Terima kasih untuk Diajeng dan juga Mbak Umi dan juga Mas Sulomo.